Sampai mirsani Ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong milih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Ciak. Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok ini ana dalang sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ngerti wong. Kayak aku nang Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sik kek. ora jenengan kan niat arep goleki to? Oh, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya mana nak yang mlebu aku kene wae ngono kuwi nek bisa mlebu. Pak teng pinggir mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ayo ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku rasah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya. Bayi iso dititipne. Berarti kowe kuwi lek nang alam donya ora rabi gak apa-apa ya berarti. Ora apa-apa. Tidak butuh seorang perempuan toh. Ora butuh masak mangan toh. Ora butuh catering. Kayak pesen lho. Oh iya. Berarti lek ora butuh wong wedok ya berarti kowe ora pengen rabi. Yuk pengen. Terus lek kowe ngono piye butuh ngono kowe mara ning komplek ngono ora mendem kowe sedina. Kamangka kowe saknyangan sedina paribasan ping 0 ping 3. Umpama kowe iki mbayar bojomu sepisan kuwi pira? Ping 3 kuwi wis muni pira? Purle sekali mlebu saiki nyawer 500. Bojomu ki jajale sedina sewengi ora mbok wae apa-apa. Betul apa yang dikatakan Mbak Rusna, setuju. Setuju. Sik. Piye? Masa wis mundak 500? Lah biyen pira? Yen 30 ya. Kurang mboten lho tahun piro kuwi? Lho, 98. Sing mbok pilih wedok apa? 98 ya ora. 98. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disil ya, cecak rawa nyangi Lah, gue. nggih. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapiturutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun. Aja kuwatir terus nek wis dilebokno Tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni. Nek wis tuwek Ndang dipaten. Aja ngomongke mati aku ki isin ya. Mati jatah kok isin. Lho. Nek didusi, nek didusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Nek nggo dolanan. Lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki ngene ya. Rasuti ya. Mangsane ini karo muni rambut saji mesti muni ngono ka aku. dislendhiki tek kaya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Nah, ngono lho. Duwe dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Gue ora dileboni ninceng tok ae dah.
Halo Mas Brondon, gede-gede sungguhan teng gak kar-karon. Lah, iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ki mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggawa sertifikat omah ae ya. Lah kowe ngomong ngono iki gak gedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yoan sama napar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben enak lewate. Ini parah. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok arek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat sak pol-pole. Losno. Ojo sampe leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lebih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matangnya lho, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Oh ngono kok baik hati lah. Lah aku tergantung lawane ya, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel wae piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke konyokot kamat, terus dunekke nangka blonyoh. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya wis wedian tadi ngarep nganggo lendang. Jan, piyayi kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Ha Kon iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Ora ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset? Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Ojo mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya?
Misale satu iki dadi sate, dua iki dadi duwe. Oh, berarti kata-kata ning guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5 Apa mau? Ora patek krungu kowe. Jajal balenono neh. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah iya, ya. Aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kowe iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Ini parah ini. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Ya anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Oh, anu ra. Mohon maaf. Ibu-ibu. Ayo, ibumu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengercah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa lho. Nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini piye to bocah iki? terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah rong ngekeki no. Kena Rambutane ora praktis ae. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contohnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok ae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nang lu kuwi. Mak, renang to? Ya renang ya keceh ngono kuwi. Nek renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Nang kondok masin. Wis men, malah ngawi. Halo Yang. Halo, Kenapa? duit untek ya? Duit? Iya. Lah wingi sak transfer ngono lho. Lah mau transfer lo, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta. Ceket ae yang. Ceket. Iya. Kok didik men 50 juta iki? Kuwi wis cukup ini. Lah terus piro? 1 juta ya. Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak seminggu enggak lho ya. Seminggu. Lah hura-hura mingguan. Terus sampai rantek. Harus tangguh nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora usah yang susah. lah rumah kamu aku gak susah ya. Aduh harus buju. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen lho ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak seminggu. Terus sampai rantek. Harus tangguh nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora usah yang susah. lah rumah kamu aku gak susah ya. Aduh harus buju. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen lho ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak seminggu. Wis to sing tenang. Entek. Engko nek sekirane kurang marung ngono ki nek ngerum ngono ki kok undang-undang LC ngono lah. Tenang ki ora apa-apa. Iya ya. Ya ngono ki karo sedekah ngono ora apa-apa.
Yang penting aku bahagia. Ibu ayu ora bahagia iki. Mama menderita, papa bahagia, itu udah. Yo aja muni ngono to. Aku malah terenyuh nek ngono. Kudu nangis saya aku nek ngomong ngono. Nah, bubuk lagi, jangan capek-capek lu di rumah. Biar mama saja yang kerja. Hati-hati lho lek kerja. Iya, iya. Ya wis nek ngono tak pateni sik ya. Arep bubuk aku. Love you. Love you too. Sejatinya wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matangnya lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lu ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok ngguwak pangan misan, dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Gak usah marung kira mati selawe ewu, kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke engko lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah merekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama aku lek misale ngene dolan ngene kaji kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono. Bener. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah gak aku lali. Yo lali, memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk malam tak ketok ben bunda. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta? Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copot nae kuwi ndase kok iso. Tempek iki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe ya Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manu iso nurut ning gambar kae goblok kowe mendo. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Kira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes wates kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi.
Mulane ngreneng wong ape ngrabian aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lo. Lah sing ngisor piye? Ora ora sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mbak, rabi yuk. Rabi diragati, galak mau ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Nek alis kandel ngono kuwi apa ya kuat mancal, Dek? Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani kowe. Wani aku. Dinem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nang Des. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ora sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Mbak, sepil barangnya ndang. Sakmenika barang wis elek, Mas, dombli elek. Lah ngono sing dibahas oh celak-cilik ae. Sampe nek tak sepilne barang ku ya mesti mutang sakmenika. Ayo, berarti yo elek tenan lho. Aduh, enak, Mas. Enak kondi. Melihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, Papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa apa? Papi mutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, Papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul? Yo benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun sedikit enggak? Yo tae maneman to manggonku. Aku dulu-nutul rono rene kena flu. Akhire manuke gebres. Nduk Lilis. Salah. Remenan daran napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing kriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya kowe. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes, Mas, ben iso huha-huha.
bisa Cil. Karo keringetnya ke atas. Jaluk ya Cil. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta Mas. Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Yang yuk Nyapo? pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyaman kata jam piro kae. Bedok dendeng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah jajal lawan kan dong tahu. Ora aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak njulak penak men. Terus piye nih bro? Gitu. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Lu benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dinggo nutul ana rene kena flu. Akhire manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, mah. Sedikit pun enggak? Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Lu benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dinggo nutul ana rene kena flu. Akhire manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya apa yo terus banyu nutal-nutul ana rene ngono yo. Becek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok ku ya. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kayak rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Go? Perang. Ya ampun, perang. Iya, Mbok damai-damai. Ora mau ning alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut kentuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lip. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku
wayah jatah aku lali. Yo lali ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndengi lho, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sarti mah yo ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kok lek misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung ki ra mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Kok budal karaoke kok lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Lah rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Honda JC tak gawa sama kok lek misale ngene dolan ngene Kaji Kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak ndoro kok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam angkat abdal sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono, meneh. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Gak wani aku. Direm sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampean iki rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya ngrabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho ya. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen ayo rabi. Lah Mbok Ayu to. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Oh, barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Kowe rong tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku rung tau rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Ada informasi aku Pak Blok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok glok. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik yang nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa.
Lah ngerti aku nganggur nyapo ra mbok sewa. Ren glegok. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlulu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anja. Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nang lu kuwi. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndak masin. Wis ben, malah nglawi. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anja. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho kita. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora dipangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Regane nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki tekok utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono. Lah nek enek apa ora ya seneng. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan iki? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumahsamu apa bangi mbahmu? Kerja ampre ben iso nyalutang. Bobol tenan iki. Lho kok jaran salah nggon lah ku tekok. Ngapa to Mas kok heloni kok lemes men klentrak-klentru. Alah bangke. Kesel. Semprawut nek pikiran. Nimet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Mie ketok enak dik cocok. Tapi nek cocoknya ben iki ya sego goreng. Ya wis ah sego goreng gak apa-apa. Nek gawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njauh jatah ping 3 lho. Aku tanggas siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoknya. Nek menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Gak mau? Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri 2 gak apa-apa. Loh, kan gak masalah ya? Gak masalah. Yang penting itu pokoknya iso adil kan ya? Dudu iku. Apa lho, Bi? Yang penting duduk kon. Bi, jare kowe nang Taiwan adol tur. Iya. Kowe kok ngerti? Ngerti ae to. Konti he. Sing dari kok sapa? Sing ngomong wong akeh lah. So nek ngene carane malah gak dadi rahasia. Lah ngopo dadak rahasiakno barang? Ini keluargaku karo tangga-tanggaku malah ro kabeh ngene aku bakulan ngono. Lu malah ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya tuh. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora larang, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek dhuwit dhuwit ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Lu malah ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya tuh. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora larang, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek dhuwit ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Dadi kae ning kono kae tak Ndi apa kuwi, he? kae nek sapu, pel-pelan, lap-lap ngono kae sih. Lho kae semata-mata ngono ketok ning gone keluargaku, tanggoku iki aku iki mbabu tenan. Pencitraan, Mas, pencitraan. Oh alah. Tibae nang kono
pura-pura babu. Tapi kan ada Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliau ngopo? Beliung kuwi beliung lah sing muter. Yo, Jang, gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter, Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anja. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf ngoten pun beda artine. Lha iso ngono. Umpamane lek contoh jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda turu. Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak tak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak mung teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bangi mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lah aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamere kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak omongno. Lah karo rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho tidak. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu tuku katok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Katok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Iki wis tuwek Mas, anakku siji. Mosok terima kok kuwan kawin tok. Ya apa-apa to yu lagi anak siji lho, isih ger pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai Bandung, sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mondong meteng yo wis to, kok ribet-ribet mlayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk hamil, sapa sing ngawini? Halah rasa ngene bisa. Sementing kan padha penake. Berarti dhisik masak menika, bareng ngono kawin ki sak puasmu, sak losmu. Oh ngono ya, berarti ra bisa. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin kok dikon jatah gelem. Ya wis lah nek ngono ayo ra bisa. Sak ra betahku, wis kebut-embut. Boten pareng Mas. Malah melek kaya ngene. Bokok jarang ramai. Mama jemburis. Papa mengkis. Mama glowing. Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anja. Jawane mau lho. Hah? Jawane mau. 1300 kelih 24. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih welas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modiar wisan. Patang belas. 14. 4 belas. 15. Gangsal belas. Gangsal welas.
Terus? 16, 17, 18, 19, kalih doso belas. Kali dosane ra satokne 11. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kali dosa nek Jawa ngono kuwi. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa ya sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa ya sampean. Dik. Mbok aku sayangin tuh, Dik. Genit sampean. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Gus, niki lho. Nyapa? Rencange kula niku galau terus, Gus. Nyapa? Galau diputus mboten purun maem. Dadose niku nyekso dirine kiambak. Ngoten niku pripun nggih? Kuwi jenenge tolol. Paham? Ya kuwi nek pertanyaanmu ngono kuwi jenenge tolol. Lah nyapa lah kowe arep ramangan sampai 5 tahun lho. Lah wong kabeh iki lho wis ginaris lho wisan. Iki wis ginaris, gek dolanan ati iki pancen ya ora oleh. Jadi resikone wong dolanan ati ya lara ati kuwi. Kon terusne omong ana kon terusne ramangan 3 minggu, minggu nek di WA Israel. Sherlock posisi bos. Info. Salam. Bi, basa Jawane angin puting beliungnya apa? Aku ki wong Jawa Roh aku nek wong Jawa makanya tak kei pertanyaan kuwi. Nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku ulah paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya. Puting. Puting. Lah nyapa bingung? Lah nyapa nggonmu mbok inceng? Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Keneh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ,
mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae. Apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah nih. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok, sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Des, jarene Pandu ya apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemmu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Yang penting kena dileboni dadak. Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Wah, sapa bae. Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon iku. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Nil, nek ono sing nyilih duit kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo napa mongsone awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coplokan ae kuwi ndase kok iso. Jadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur kok piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero kok, Bu. Eka prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah,
kentut birut. Rambut iki bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah Raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Pripat Ainun. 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 Sekolahan Madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Malah sing marahi gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok loh. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Apa iya iso tugel e? Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Sempenting ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira ning dhewe. Aja ngawur ya, wes sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarum sak dok-dokem lho tenan lho. Alah omong tak durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta. Lah ya mbah, lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjah. Weruh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe neng jero lontong, tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe, merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Kewapuk kowe aja sing delak. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditupaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Mak? Ya, Mbuh. Ngene lho men kemen. Loh, kok ajaran malah dikemen-kemenke. Nanti aja kakek mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndadak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motore metik sing ditumpaki ya motore metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Ki untung kowe ora digedhike wong sak donya. Ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjir. Sampeyan ki yo ngono. Wis ero nek aku gak duwe apa-apa.
kok sik mok kon adol-adol. Enenge ya barang sumu iki. Mosok ya arepe tak dol tenan sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus. Padane bakul sego goyeng turut pinggir dalan. Beh, aku guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku ora ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Mak Nur apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Wes sing sae. Iya, Mak. Wes sing sae. Iya bener ora? Wes sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wes sing beras wes. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wes ingkang sae. Apa nek to ki? Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu megah. Halo, oke rondo. Kendang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beten artine. Lah iso ngono. Umpamane lek contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda turu. Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak tak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rabi. Lah mbok ayo to. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora enek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia lho. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Rumah samu. Rosane manggene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang roso. Beras. Watu. Terus Lho sembarang. alah Kayu. ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ora tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Jen, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki.
Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu urusan di Wong wedok Lah kok iso? Gawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, hah, gawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rusa wong lanang. Kok iso? Ah dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok elek ae demu takok lho. Tara yo ora roh ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasanya nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mak. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah? Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngolokno aku kok rengginang we. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon ngolokno aku kok rengginang lho wong raimu lho kok brengkesan pindang. Ah bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Pak, piye to, Pak? Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Yo ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to.
Ayo tuh bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to, Dik. Podo ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo toh. Aku janji gak bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Ya. Ya apa, Mah? Ya. Iki mah dino apa ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lele ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono-ngono. Oh kesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih ngembur. Piye to makarmu? Turun jopo. Yo aja turun jopo to ya aku kademen lho. Oh bojone wis macak sedina banget. Dadakno dianggurnya rumah sakit kok sokan. Turun jopo kono. Ngono kuwi lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngene muring-muring. Sore tuku lengo nyangking botol konco. Astagfirullahaladzim. Konco lawas ngajak dolan menyang kali pel. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak gue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku nu cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean iki nak nyekek iki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Sampai mirsani Ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamanya takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lu nak nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sergep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6.
Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden. Oh, lah kok. Iki omong kon. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja, nanti aku nungging. Kok demak, kok demok, masamu bojomu apa pi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe manut. Kowe lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jane si Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Engko maskeran. Maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iki kudu digawe ki, Mbok. Iki penghantam penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang engko iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Gini uyak-uyak engko ya. Kuwabe gawane pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus ketake, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampe kandhane kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyaku ya karo maca mantra, ya. Pujo pajapu taine ngasu, DPR sing ngusi aku motone budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kita budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine budal. Eling-eling